juru-juru watoto pancero Tani Rahmat Parana Tua jom yang bendeng ungkung Uriseng joto suro Kang minangka cucu ing Prawadya sampun bebidalan Prawadya Bala bacingah betan saking Ngawangga meh seprapat Tegal Kuru kateng madya bala yaksa saking Ngawangga pating glereng pating glero swaraning Prawadya sulahe pindha singa binasan saben prajurit sami mbeta obor satemah ing Tegal Kuru pating kalencar yayah Walataga kembul mangsa waneh-waneh tumpahaning Prawadya yaksa kaya ta senuk memereng bihalap daladal singa barong Sardula lan sak panunggalane ngereng kang numpak nggero kang tinumpakan padha dene karem mangsa menungsa Wadya bala yaksa lan bacingah den pangarsani dening yaksa catur nenggih Adipati Kala Lembusa Adipati Kala Lembana Adipati Kala Lembusana tuwin Adipati Jatasura yaksa catur acak sinung Seti Mandraguna prawirang Jayeng Palugon dasare wasis perang ing wanci dalu ing wurining barisan ketingal ngaglah kreta titianing Prabu Basukarna nama Kyai Jatisurya kreta peparinging Bathara Surya ora mung kapirantining kreta dudu sak lamaking wesi nanging wesi pepedhingan Rata winangun panggedhongan kanan kiring tinrepan cendhil mawi kaca gedhah kang ginuwang rasane ingkang kinarya wengkuwi neping pintu kencana mulya pinathik ing mutiara siraping kreta sisi ing mina Jaladriyen kasorot Basanta mromong Yayah Surya kembar sewu pancatan wesi mangambal paku janur wesi pulo serani inden wesi balitung wengkuning rada wesi mangangkang rodaning kreta ginawe saking kayu cendana dasar kayune tuwa madhet serate turta cetha dorengi yen lumaku melek-melek gandane pindha priprayangan tinarik kuda kalih padha jake padha urusane tur ya padha setine wis samapta kusir tumenggung rata Mejaya Gya nyandak sambuk Prabu Basukarna parintah dhateng kusir kinen nglampahaken ponang kreta sigra saing kusir ngobahaken sambuk mobat mabit kaya kuwa ngobarabir pucuk cemeti nyenggopok gantanging kuda dadak sakala mbrabat kang turangga lampahing rata sacengkang keleten ngambah bantala leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kandhuhan rimang
leleno tanpa kangen yang tantu semengku sang jatuh kromo minangka sambeting carita wonten pakuwon dumadi saking Mutha Winangun Limasen ing kanan kiri ing pakuwon Pinagar Candra Samubeng nginggil Mutha tinggal bandera kanthi lambang Garuda nyengkrem teksaka katrak ing angin dalu ku malebet pindhane kaya hangawi mungsuh lebeting Mutha ketingal wonten dilah murup riep-riep awit saking dayaning lisah wapa anenggih menika ta pasanggraning Narendra saking negari Gendhing Pitu jejuluk Prabu Garuda Winata nyata Prabu Garuda Winata Sudarmane Dewi Kuntul Wilanten kang ing uniwus ginarwa batin dening Prabu Puntadewa. Wiwit tumapak Bharatayuda Jaya binangun Sang Prabu wis kepareng ngrekaken wadya bala Gendhing Pitu wigatos sabiyantu dhateng para Pandhawa. Wanci tabuh sanga dalu Sang Prabu tasih ketingal lelengganing ngadhep para putra. Nenggih Raden Gagak Baka, Raden Dandang Winangsi, Raden Janget Kinatelon tuwin Raden Podhang Binoreyan. Teka mangkono rereh lirih ruruh hangarah prasabaning Prabu Garuda Winata dumateng para putra. Bayangan bayem bayet aku ngrembuyung roe-roe ring rawan ora Dang gudang gedondong dendeng asanding dung-dungan gede bengok-bengok manguk-manguk
Mengkoto kulup putraku ngger Gagak Baka. Kula wonten timbal ngadhawuh Kanjeng Rama. Animbali ingkang putra pun Gagak Baka Kanjeng Rama. Mulane sira lan adimu kabeh adoh ndak awi cedhak ingsun ora ketake. Ora ana kang ingsun penggalih amung kejaba Gustimu ing Madukara Raden Arjuna nggih. Pancene kurang prayitna kepriye Raden Janaka kuwi. Ewadene nalika semana teka gampang diblithuk alus dening Prabu Wersaya. Dheweke ditantang perang Prabu Wersaya ana ing pesisir lor. Banjur Raden Werkudara ditantang perang dening Prabu Gardhapati marang gisi ing segara kidul kang seprene Raden Bratasena durung bali. Oleh nantang perang Raden Janaka lan Raden Werkudara ning gisi ing samudra lan kidul mau jebul mengko karep nyingkirke Raden Permadi lan Raden Werkudara saka madyaning Tegal Kuru. Kuwi mau kabeh ya saka perintahe Begawan Druna. Pancen Begawan Druna kae wasis maca keringkianing glaring baris supit urang kang winangun dening Senopati Raden Trestajumena. Supit kanan Raden Werkudara, supit kiring Raden Janaka. Supit sekarone dipedhot dening Druna dilungake marang segara lor lan segara kidul. Utamane Druna nyingkirake Raden Janaka sabab Druna ngerti menawa gelaring baris cakra byuha sing diwangun dening Senopati Begawan Druna mau kang bisa mecah amung Raden Janaka. Lajeng mawi dasar menapa dene sinuhun Prabu Kresna dawuh dhumateng Raden Abimanyu suwargi kinen magut ing palagan Dewaji. Mulane sinuhun Prabu Kresna dawuh marang Raden Angkawijaya jalaran kang bisa nuruni ilmu mecah barisan cakra byuha kuwi Raden Abimanyu. Pranyata ora kliru sinuhun Prabu Kresna dawuh marang Raden Abimanyu magut ing Rananggana. Kasunyatan barisan kang awangun cakra byuha mau bisa dipedhot lan dipecah dening Raden Angkawijaya. Sanalika balane Druna bubar mawut dening kridaning Raden Angkawijaya. Puluhan ewon prajurit bulu pitu ingkang mati ing paperangan. Malah nalika semana meh wae Prabu Duryudana kelakon dipateni dening Raden Abimanyu. Ya mung emane kok kedhisikan panahe Jayadrata kang sumlorot ngenani dadane Raden Abimanyu. Coba to. Ing atase Abimanyu bocah lagi umur 16 taun teka trajange ning paperangan Yayah Singamulat Kidang. Kadigdayane wis ora nyimpang karo kengramane nggih. Lho inggih. Lakar kaluhuran dawuh Paduka Kanjeng Rama. Namung kula sanget welas dhateng Raden Abimanyu. Awit sedanipun kenging cinidra dening Kurawa ingkang nerak dhateng wewatoning Bratayuda. Dipun pandhegani kaliyan Jayadrata Raden Abimanyu dipun kroyok. Kurawa sami nglepasaken jemparing ranjap dhateng Raden Angkawijaya. Ngantos Raden Abimanyu ical sipate menungsa ngantos kados landhak labet saking kathahing jemparing ingkang tumancep ing sariranipun. Mila mboten muka menawi lajeng tatu arang kranjang satemah gugur ing madyaning Tegal Kuru dados kusumaning bangsa Rama. Ewadene arep seda wae Raden Abimanyu sing bisa mateni Lesmana anake Duryudana nggih. Inggih. Kasinggihan dawuh Paduka Kanjeng Rama. Nadyan isih timur nanging ing ngreh kaprawiran suwargi Raden Abimanyu pantes sira tulat nggih. Ing ngatasé dikroyok Kurawa isih kawimbuh Madyabala ewon padha ngranjap gaman. Raden Abimanyu ora mundur sejangkah. Nanging
Sing padha weruh jare polatane malah padhang isih sinungging esem nglati kang memalat sih tanpa keprungu sambate Raden Abimanyu. Wah, apa ora hebat kowe Gagak Boko? Lho inggih. Laka Raden Abimanyu dados karing palagan Tegal Kuru Dewaji. Babar pisan aja kok tiru budining Kurawa kae. Dheweke menang nanging menangi nista, menangi ngawur. Kurawa ora isin rajang marang pernatan. Kudu eling. Bratayuda kuwi ora perang ampiak awur-awur nanging perang mawa tatanan. Aku isin yen nganti anakku menang merga saka oleh tumindak nista nggih Gagak Boko. Lho nggih. Ngestaken dawuh. Sampun dados patembaya kula sak sederek. Pecah wonten palagan kula temai. Jar pecah kula sakadang kula wau ngrungkepi dhateng bebener Rama. Syukur bagi sewu menawa anak-anakku darbe prasetya kang ngono. Pun bapa semono uga. Jiwa ragaku ndak totohke kanggo tombok jayaning para Pandhawa. Kejaba Prabu Puntadewa kuwi mantuku. Saknyatane manut petungku Pandhawa kuwi mapan garis kang bener nggih Gagak Boko. Mula aja tida-tida olehmu nglabuhi para Pandhawa kulub Gagak Boko. Sikra kang bala tumingal acambo samya medali ler tatet wileting gandha dahyang gung mangun sang liti om katangmu padha pranten becik besok hamendemo baris eneng apa kulup tambak ganggeng wanci bengi melayu-melayu gawe kaget. Aduh ketiwasan Siduni. Nedengipun para prajurit sami tilem jebul Kurawa dalu menika ugi ngedali Senopati Prabu Basukarna. Duh Kanjeng Rama, kula sanget welas dhateng kathahing kurban para wadya bala ing sanggaran Upalawiya sinuwun. Warga muntap lir kinetat Jojo bang mawingo bangis kumetot patoning lati ya jagat Dewa Bathara menungso kang pengawak setan para Kurawa kae. Lagi wae meneng nggonku ngrembug menawa Kurawa kuwi wani tumindak nisa jebul iki dibaleni meneh parat. Gagak Boko apa dene sira podhang binorean. Aja wedi kangelan kirapna wadya bala saka gending pitu. Sing turu padha gugahan ingsun pandegani. Ayo mapakne Basukar sak balane samuran toto kae Gagak Boko. Cumangga anggro suruh sumbar lindu bumi gunjing kumaludha guntur ngetuk umat kang salatri lumentak manyuk mambang
wadyabala kabeh padha budal. Oh. Ayo Condro saya tiba di kamar. Nur. Pengaraning juret kang guru kangsa tatak kaya butula war manjriting orang gesti perkata ingkang waca layu sabet weh parat maju ning madyane Tegal Kuru ana menungsa ireng geseng wah werna-werna kahanane ngaku kowe sapa? Wadyabala ratatanan. Wanci bengi ngajoni pupuh. Ngaku kowe sapa? Ya. Wadyabala sing ngawangga. Pangkatku Temenggung. Aranku Temenggung Prawira Sandi. Soe. Podhang Binorean, pancen iki para nyata. Kandha karo sing jeneng Basukarna. Ratu tanpa tatanan ngerti pernatan perang Bratayuda apa ora? Mbah Raidep. Bakune sing ana kene mung aku karo kowe. Kowe sing mati apa aku sing mati? Yen pancen ora karo tak iman, maju rene tungkak ndas. Weh, tinjuk kirat nyobat. Edian kudu karepe dhewe as
Oh. Weh. Oh, mentelem mripate parang. Ah. Hop. Wah. Ledian. Oh. Hop. Hai. What? Hop. Hop. Mati kowe. Wah. Wah. Aduh. Aduh. Wah. Wedian. Aduh. Aduh. Mati. Wah. Yo, iki canda. Oh, oh, ah, ha. Wah. Oh. Iya, hot, hot. Hot, ati. Wat, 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 wat. Aduh. Ah. Aduh. Mas. Wedian, hot, hot, ceka kowe. Hah? Ih, kowe. Hot. Aduh. Hot, lah banteng kowe Edian lho iki. Wedian. Waduh. Aduh. Alah. Hit, hot, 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 oh, pasti kowe. Oh, cagasmu kowe. Oh, oh. Wah. Hota, pasti. Hah? Oh, hati kowe. Hot. Hota. Wah, ayo. Wah, ayo. Woi. Woi, ah, woi. Woi. Wah. Oh. Mati tenan aku. Wah. Arang teranjang tak sungguh parat. Hei! Hei! As! Yo, balik ke. Yo.
sekan jroning kewuh mandega dangun celang pedhangipun kang kataman braja temah tekeng lalis wala dalah iki ana satriya maju weh mesam-mesem sume ora jamak sapa iki hot yo wah godoh tak ana parang wah ayo yo geger wah kaya dipijeti ayo wah ora sepiro kekuatanmu gagak popo di tunggalih maju rene wah sapa iki podhang binorean Parakon sapa iki? Aku kala lembono ya. Belakno. Iki podhang pidhoan. Ah. What? Ah. Hey. Wah. Wow, ah. Wow. Wah, wah, wah. Ah, yeah. Wah. Hot! Oh, hot! Wah! Ah! Ah! Wah! Tumbakku tak ana parang.
Sambaka. Sak sedulur padha mati. Ya. Aja girang gumuyu. Ndi senopatine iki Hayana Prabu Garopat. Ayo senopatine iki Prabu Garuda ayo. Ayo nono. Mana dalan. Karna kowe menungso ora tata. Nadyan penyandang Putri Ratu ning jebul kethah bebudaenmu. Nerak marang pernatan ngajeni pupuh ing wanci bengi. Mbah ora idep. Ayo. Ndi para Pandhawa kemaju rene. Aja mong kowe ora sah nyumbari Pandhawa. Bisa mateni aku sembah delaman tugel gulumu parat. Sumber jebol dadamu. Kiai Jalak tak ono parap. Weh, ya. Ayo Gus, ngutang siunge Bathara Kala. Sing mati kowe apa aku? Ayo. Yan. Hop. Bo. Sembada karo sumbarmu Prabu Garuda Winata. Ing kene marganing pati para Pandhawa maju iki Basukarnayana.
Jaya jagat Dewa Bathara wis marambah makaping para Kurawa lan rajang marang pernatan Bratayuda Jaya Binangun kang wis padha den sarujuki Pandhawa lan Kurawa. Ing wanci bengi kuwi wancine kanggo leren ora kena kanggo perang. Jebul Ratu Ngawangga Prabu Basukarna mentala nyolong laku ngadoni perang wanci bengi. Sinuwun Prabu Garudawinata saputrane kawimbuh para prajurit saka Gendhing Pitu mesti wae padha gugur ana ing palagan. Jalaran tekaning mungsuh kuwi dadak. Duh. Gusti kula Sinuwun Prabu Puntadewa. Nyun pangapunten. Paripaksa kula sowan paduka ing wanci dalu menika sinuwun.